Kenging nopo Mbah Tanah Jawi kok diwastani Tanah Loh Jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan iki. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani Tanah Loh Jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan pangan. Heeh. Dingarai lek cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah nang kabeh nawah. Terus saya ini tak cuplik sampai mau tentang Cokro Manggilingan ya. Iya, ini kan jenis sakit maling Pak. Dan ini Cokro Manggilingan ini ya uripe menungso karo puteri jagat ini mau bodoh nih. Jadi ini Cokro Manggilingan kan mubeng ya. Iya. Dan ini sok kalau mangsane menungso urip ini mau ya bunga, susah, loro, penak, cara rezeki ini ya naik, turun, ora iso lek kon stabil. Mimangkane sing diarani Cokro Manggilingan. Lah kuwi kena dicikuk teko swara cipta, rasa, budi, karsa. Lah njenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lele wis duwe cipta-cita ya dirasakne aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi iki ngupaya budidaya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok go nyandi. Kuwi tembunge lha kuwi engko oleh-olehane. Terus nganti kudu ngenggeni rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Contoh, saiki sampean mlaku nang dalan salah lek rasane ora penak ya kan lek wis ngenggeni kuwi kan ndang iso kelingan ta iki. Ndang ditinggane golek sing penak. Nah terus terap-terapane sing tak omongne poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggalne. Lanjut, Mbah. Lah iya mangkane kuwi iki sik jarine Mbahno lho ya. Lek sang kanggene sampean sik jarine Mbahno. Tapi lek Mbahno kan wis ora jare. Pole wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare ngono. Pun mbutakaken piyambak. Hooh wis mbutakne dhewe. Ngono lho. Bah, berarti intine Cokro Manggilingan iku wonten hubungane kalau takdir kalau nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya. Tapi lek takdir enggak bisa. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan enggak iso kan? Kuwi takdir. Lek nasib kuwi di dalam rumah tangga rezeki seret bareng iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya wis ditujokne fokuse nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados sugih mlarat niku termasuk takdir napa nasib, Bang? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib lek kuwi. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Wile kesimpangan ini wabe lek sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwabe wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih, Mbah. Percaya kowe? Nggih percaya, Mbah. Tapi kita tak logikane ya, Le. Sugihe Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki mutek Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon le asline. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugihe Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah ombo. Lah kuwi trek aku tak titipne kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan.
Mbah, sakne iki kan sedaya ten kene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Soale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Pripun, Mbah niku, Mbah? Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Yes. Sebagai saksi, lemah kan ini, kono kan kesaksian toh tulisan ini lagi di mana? Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sautuwe to le. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso le terlepas saka salah ro bener menungso iki mau wis kene udrat. Nalika nyipta menungso iki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangane menungso. Mangkane lek sing diarani jin ki wedok, lek setan ki lanang. Dadine tujuane jin karo setan ki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Nggodha menungso tapi digodha pisan ping telu, ping pindho, ping telu ora kenek, malah diarani dalan ke jalan yang benar. Lalek spontanitas digodok kene, wis keuntungane jim iki dadi balaku kan. Dadi ini aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo kan. Setane yo enek. Nah, contohnya lek ora enek malinge, nyapa dadak nggih maling bareng. Malinge dhewe digawe kok mbok salah niku. Maling. Jane menungso iki lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam ngene. Contone kode alam ngene. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyata to. Ora usah ditulis kan nyata to. Makane sing diarani kode alam ki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Nol. Terus akhir ngetarme maling serta konangan ya sida dipenjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya dikodho alam lek maling lek konangan dipenjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kabeh. Nggih. Oh lek sing jinah ngono kae kan. Tetekane ya penjara. Ya kaya bener kaya berarti wis dadi balaku balane jin karo setan. Kenging napa Mbah tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan. Kenyataan iki. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanah loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki enake corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan. Kekurangan pangan. Heeh. Dingarai lek cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah nek kabeh nawani. Ngene pager-pager ngoten niku. Salah jengipun ngeten Mbah. Alamet yang menawi sampun kapundhut niku napa mawon, Mbah? Iya saiki ngene ya lek le, teko wiwirane Mbah no, mulai alam kuwi nomor pertamane aku kowe nang alam kandungan ya.
terus nang alam dunia. Lah terakhir ya nang alam kubur. Lah nang alam kubur ki mau. Mangkane Mbah No nganti ora percaya siksa kubur ki mau kan beteke wis ora duwe rasa ora eling sing dipendhem kan jasad le. Mangkane wis tak rocehne dhisik lek wong Jawa titi wanci diarani ninggal ya bali. Terus baline wong Jawa ninggale ninggal raga, matine mati rasa. Roh sing diarani dat ya kenek roh ya kenek purbawasesa sing arani ya le. Mangkane dat langgeng tan kenane wah kembali ke abar. Berarti intine siksa kubur niku nek menurut panjenengan mboten wonten, Mbah? Ora percaya. Ora percaya nggih. Heeh, ora percaya. Lek kowe sik percaya ya monggo. Wedi kowe golek percaya. Mbah, nane ten gene tiyang Jawa, Mbah. Nek siang campur kapundhut kan. Nek pitung dinane kan sampe. Ya. Kang puloe. Atau satu set terus sewune. Lah nonton iku Mbah, tujuane niku napa, Mbah? Ya saiki lek wong Jawa ya le, dadine duwe rasa rumangsa krasa ngrumangsani saandene bapak ibuke ninggal ya. Terus rasa rumangsa ni tanpa bapak karo ibu ora enek aku. Mangkane di slameti tujuane sing sik nang alam rame iki mau ben slamet kan. Ya kadang nek tiyangan empun pas sedo niku lho Mbah, anu wonten nek jerane roh niku gentayangan. Lah wonten niku pripun Mbah? Leres napa mboten Mbah? Saiki ngene. Mulai sedina, rong dina, sedina, telung dina, pitung dina, patang puluh, satus, pendak pisan, pendak pindho nganti sewu. Wong ninggalmu sik nang perjalanan. Kasih ten perjalanan. Nang perjalanan lek urung nganti teko sewu dina. Urung nang jaman adil. Nah ini saya budino kena diarani jaman alam pengerantunan. Alam pengadilan gitu. Pengadilan dek digambarnya arek sekolah nalika sekolah ki mau oleh-olehane piye terus ujiane lulus karo ora kan nang sekolah niki. Kan diuji to aku kowe nang alam rame mau. Jadi nane kan wis tak omong nih menungso sing dilahir niki mau jelas wong salah karepe kongkon belajar bener lelek wis ora salah ora lahir mangkane nek unen-unen aku iki urip lah tujuane aku iki urip iki piye jelas kon bener to nggih dilewati tuntunan agama terus dilewati ngendikane sesepuh bini sepuh tutur Jawa tapi kenyataane ya wis ngono kuwi mau si urung iso padha sadar. Nah nek empun ten gene alam pengadilan Mbah No, mangke nek saged lulus niku tingkah laku ten donya napa ibadah Mbah? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas saya tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguasani. Tapi lek sik panggah percaya yang di atas, aduh, ya dadine rame. Jadi contohnya saiki sing kepercayaan orang nomor satu Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatanane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarane bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya tre Islam ipe jan hebat kowe. Hebat. Kados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to, Mbah? Ya lek teko pahami Mbah No ya ora teko to lek doa. Cara wong ngirim iki gur buntele kok. Ya lek wong Jawa kan jelas ya lek Mbah No selametan iki cara kirim nang leluhur sekadai ambengan sapirantosipun sedaya gondolan rasanipun kula cojoaken dhateng raga sukma leluhur kula ingkang saking jalo saking tetri kang tebih kang cerak kang krimatan ingkang bonter krinatan mugia
dipun gondol lan dipun rasa. Terus aja njaluk mugia putra ayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaringana rahayu wilujeng kalih saking rubeda kan. Aja didongake, aja dijaluki. Didongake. Berarti gondol kalih rasa niku nggih sing disuwun ahli kubur, Pak. Ya saiki nang kahanan rame iki ya, Le. Dadi ne raga iki iso nggih ngrasakne asin, getir, pahit, legi lan liyane. Kuwi nang raga ya. Lah lek gondone kuwi sing iso ngrasakne nang rasa. Nang sukma makane gondo rasa kadujaken dateng raga lan sukma. Sukma iki butuhe nang gondone, lek rasane nang ragane. Lale donga ki mau pinangka buntele.